cetong. Ngambara ing mawa kiman grinjo ya cara kekehane lho krungu swara sing kaya ngono kuwi. Ha iya. Pengeling-eling anak putu. Nora Bese Mega Mendut Nyitnya Jaya dalem Pak Sri kuwi nek kowe sing ngarani ayu apa ora ya mbuh aku ya ngono to ora ngono lho Pak ngene lho saya tak tresnane ya apa suarane oh ngono ya heeh jebule tenan bawane mimpi wis ayo nduk dilanggamke Sri Kami hanglah
alon-alon ya wong ayu. Ya. Wah. Oh.